Ora bosen belas. Maksudmu piye toh? Dagelan malah bayang ngantepe bongkok kok jek serampat lho. Saiki usume lagu Mas ya. Lah terus jalukmu apa? Ya lagu sing lagi ngetren. Contone Lagu Lilo iso, Lilo. Lilo iso ya. oh nyepele tukang orjen nyepele. Ora sepele piye. Ora ngerti Mas Mungkas rambutnya lo nganti warna-warni mergo mikirno lagu. Berarti ki Lo wane nganti metu kabeh ya mergo berarti tukang orjin kondang. kondeng. Lho kok ora nggo seragam. Apa Aldipa? Apa kurang ya batine kok ora nggo seragam. Mas Ali ndelek lega. Aja nyepele Mas Ali lho. Lah aku yo ora kenal. Bosan baru. Mencari momen lain daripada yang lain. Dibikin beda. Termasuk gandengan dagelan baru ya ta. Aku ki jek magang ora? Magang ya. Magang, Mas. Magang. Oh, gak iki mbok mikir. Lho mbok mikir piye? Raimu dhewe pucete ngono iki nyapa? Lho ora pucet piye Apa kan? perkara randang dike wektu? Ora ngono, sampean tak kandhani. Kancane iki lho padha duwe gandengan aku terus gandenganku sapa ngono lho. Tak grup ae tak grup. Tak grup mah kowe freelance ya anak gonta-ganti gak aku. Angger murah untuk jano aku. Angger larang sithik kowe ngejak TB ya. TB iki Andi TB kas ngendi to? Andi TB putrane Bapak Sandirono TB kuwi Tuban. Oh TB iki tegese Tuban. Aku gandul ganti ganteng, ndul kuwi peduli wong ganteng sing peduli karo seni budaya. Nek sing kono Andi TB. Andi TB lah nek kowe pokoke jeneng sapa? Selentreng TB. B. Pokoke TB. Selentreng wis keselen gak iso treng. Kowe TB ngerti ora? TB Tampil butuh. Dadi nek kancane gak iso kowe wis ngebel wong pira kok aku teko aku. Sing gawe pamlet nganti bingung kok. Kok iso? Iki cara apa kowe? Lila to. Ya wis. Lho iso ya. Kok diunggahi karo pemuda? Pemuda sapa? Liyane to. Lho, pemuda kene iki wis paham nek iki antara iki acara dagelan karo acara hiburan iki dhewe-dhewe, ya ta? Kowe arep nyanyi? Nyanyi awakmu sik. Lila. Aku kan nunut kono, dadi aku yo manut kono. Paling yo nganggo tag ya ta. Kowe gekno wong kene iki rong roh ya lagune kowe. Ya saya. Magadiri dah. Ini kok njaluk lagu Lilo. Kampun ngisi-ngisini iki daluwe Pak Kirman. Mangane urung ngomong ngisingi piye to bocah kita. Sukirman. Firman, Pak Firman. Firman lah sing wedok iki Pak Tekah, ngerti ora? Lho delok tak takono nggih Bu nggih. Sing kakung Firman, Sing estri. Pak Tekah nggih. Patiah. Patiah nggih. Patiah kok Patekah. Lho aku yo ora patek mudeng kok. Anakmu iki lho. Endi? Ana jelungup ya. Munggah mundur, Nduk, munggah mundur. Lho. Ora apa-apa nek kowe tiba kan acarane ditutup kene Bilai Topik Bali Dayah to ya. Penak to. Lah ngene lho Mas petengi pateni pisan Mas. Ora kok ngono. Kok iso? Ayo bareng-bareng Aldipa Musik pimpinan Mas Ali. tukangnya kendang yo ganti ya. Ganti. Biasanya mungkas tukang kendang rambutnya dawa kok. Oh sing gawe wis mati. Apik kok iso mati piye to? Mati rambutnya sing guri terus diketok ben tukul sing anyar ngono. Oh, berarti rambut iso mati to? Iso. Termasuk rambut putih ku yo ono sebabe. Nah, iki mergo mati. Ora. Lah kenapa? Biasanya siji, sampune ra cocok, Loro, minyake ra cocok, telu. bojone ra cocok. Galak biasanya rambut iso putih. Jadi mau wah iki bojone golek iki. Sing ndi? Lah iki rambutnya delok wis. Sing ndi? Sing orjen iki. Lho ndek pinter lho iki. Piye? Libur ngono ya blower golek gawean lain. Iya ta, yuk lilo. Aldi pasone kok menak lagi iki lho sontenan ngene iki lho. Piye to iki Aldipa manajemen kok. Aja banter-banter Mas para cilik. Duh. Ayo ben menggelegar iki di live streaming lho. Haram nek kebanteran sithik. Kenapa deng? Lho kowe ora ngerti nang TV, banter sithik haram. Aku nak wonten gumun to. Piye no? Zaman ngaji haram sing dipangan karo diombe lho son barang kok haram apa dibadok. Lah iya apa ya ora nek apa kuwi BP POME apa piye kok. Bu, dereng atuk, Bu. Ndang mantuk Bu kok. Loh iki ngenteni dirimu. Tahu tuh mau dagelan metu jam 11 campur sari tahu tuh mau. Balik Biasanya tapi setengah 10 wis metu ya ini biasanya wis mebat lho. mergo iki campur sari ditanggap nganti enteke solar. Bengi iki. Rencana solar enteke jam 11. Iki klambi teh api. Kok kenaan piro aku. Potong 50 pokoknya.
50. Aku motorku mripate sak sisa lho, Mas. Sing dhuwur ra kena karo sing ngisor rupa kaya wong petro. Alun-alun lho. Kok iso. Ayo bareng-bareng Aldiva Music. Tersemat hormat kula Bapak Babin Kantipnas persembahan saking Polsek Dandur. Aldiva Sone penak musiknya kalem kaya numpak elep ya. Yo ngene iki. Sopire kalungan anduk iki lho biasane. Kosek kelingan sumpah janji momong marang aku. saiki bentoke aku lanang kok. Ngono lho. Sinesen lintang rembulan ajarene tresnamu mung kanggo aku. Wes nganti telung ketika ananging sliramu ora kirim warta. Bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya. Ora nyono ora ngira kowe padha kaline asmara. Tresnaku kang tulus suci arambok joko malah mbok blenjani. Apa pancen wis nasibku aku tuh pisah dan karo sliramu dan karo sliramu. Senajan apot jroning ati nanging aku ora bisa duweni alilo aku wis lilo nanging batinku keloro ananging aku ra kuwowo kowe malah wis kebacut tresno. Ngono kuwi jalanmu. Ya, Lah kowe iso nyanyi pora? Ayo tunggu nek kowe iso nyanyi. Ya, ini. Mo, Kira ta. ora iso. Lah sing njaluk kowe ya. Dulu ta. Wah, Dah. Aku dulu. sapa ora? Ayo nyanyi ora iso. Kok njaluki kok lah HP gawekno wong. Aldiva Manajemen. Ali Audio, Aldiva Musik. Sak jose. Kunut Dandur Bojonegoro. Apa wis ora kelingan yen wong urip wajibe sembahyang Ya iso ya. jare donya sepisan salatku saiki kok arah-arah Ayo pas asem e. umurmu sansaya tuwa. Dek
puji Gusti Allah sing bakal ngridhoi Allahumma sholli ala Muhammad. apa dosane awakmu nganti lali salat kewajibanmu yen eling bakal mati lima waktu keenggal lakoni eling saiki wis eling yen to salat sing gawe pepeling najan uripmu kang manten mugi berkah Gusti sing peparing Wah, ngerti maksudku karepe piye kuwi? Bapak sing digawe ben ngerti nek bengi iki nanggap dagelan toprak yo nanggap tontonan pondok. Ngono? Alah-alah, kowe iki lho mondok ning ndi? Lho bocah iki ora ngerti lho aku ning Jombang 4 tahun, Lamongan 2 tahun. Ning Jombang 4 tahun ning Lamongan 2 tahun. ngaji. Ora, Lah lha apa? ning kantor polisi. Mau jeboli pondok kok. Iki kok iso jebol pondoke nyapa? Bengi iki acarane napa Mas Gadul? Walimatul ursi pernikahan wonten dalemipun Bapak Firman sarembet Ibu Watiah. Alhamdulillah teman dari kalih ingkang paring asma sinten niku? Mbak. Nganteni sapa MC-ne malah ngeslot ae. Duh, Mateni wong. sapi ora. Wis prei wonge gak tau ngono kuwi lho. MC kok malah ngeslot. Sinten ngenteni? Iki ngapusi WhatsApp lho wong ape mulih ya dah. Oh iya. Kok iso. Pak Firman ning ngambuti Pak Firman. Aku gumun Mas Puji pada laris jarian iso ping 3 diduduk benekno. Benekno. Lah ngono lho. Lah Catetane lho. suwun lho Pak. Pak Ya, Firman. kamera amrah. Ini api kaya sing ngantel lho, dhuwur kaya dukun. Mas Yoga kalian Mbak Vera. Sapa ngantene sapa? Mas Yoga kalian Mbak Vera. Sing apik nek iya nek gak wong ngantene iki lho sapa jenenge? Mas Yoga karo Mbak Vera. Tak coba terus nek iya nek gak kok iso yoga piye to? Ngantene lanang lho jenenge sapa? Yoga. Nek iya nek gak. Kowe iki ditanggap tenan-tenan kok iso. Kocok. Aja ngawut ae, Wi. Ketoknya salah go gandengan aku. Yoga kok yoga ngono gak tapi yoga iki bacotan yoga pratama. Oh berarti ora anak pertama iya to? Aduh. Asma Kinaryo Jopo yoga pratama. Asma Kinaryo Jopo. jere sapa lho nggon kuwi nek jenenge sabar wong kereng aprah. Jenenge subur awake ngene. Asma Kinarya Joko. Sok nek kowe duwe anak lanang, Ape piye? jenengno sing Arab. Wonge sing sugih ora tau lara. Sapa? Fir'aun. Lho, Kuwi wonge sugih ora tau lara. Fir'aun iki malah. Lah kok Kirdun? Ya ora nek jeneng Arab wis. Kirdun gelem ya Kirdun. Kirjun iki apa to? Kirek. Kirjun kok iso Kirek lho kirek ya ta. Oh iso rumah. Iki sing seblakane wong wedok-wedok waki ya. Kalau mau ki sing nyawer wong wedok-wedok. Wong wedok-wedok iki paling angel ditakoki lho. Lho kok iso? Kowe takono cah telu iki lho, takono. Mbak, sampean jujur ya. Dadi wong wedok diracun purun. Mboten, dimadu purun mboten. Lho, iya ta ubi menawa wong ta. Men ku mbok dijawab salah siji. Diracun mah dimadu mah. Kuwi wong wedok. Lah nek wong lanang? Ya wong lanang diapa-apano gelem contoh iki. Iya ta. Kuwi diapa-apano sedina ra mulih ya gelem ae kuwi kok. Lah pancen mama warung aja rumah jago. Jere Mas, bojoku iki darah putih gak tau muring-muring. Wih. Wonge gak paham nek nang omah iki paling yo wi anan di sapa ngene kan. Kok malah buka rahasia. Ora berarti ya contoh kanggo ngenteni contone keluargaku iki lho. Keluargamu piye? Lho, kowe tau krungu aku karo bojoku tukaran. Saking setiane karo awak. Ora anggere bojoku muring-muring langsung tak tekek ngono ae. Lho, tekeke wong wedok ora tekek nganggo tangan, Mas. Lah piye? Dhuwit atusan, soalnya wong wedok nepsune ya dhuwit tok kuwi. Wah. Iki lho, iki digoleki dhuwit ta.
wedok bang turu nang omah penak kok yak-yakan nang nggon wong gawe lho. Aja nyepele karo wong wedok. Iki membantu perekonomian rumah tangga. Wong wedok iki gampang, pokoknya loro. Siji aja Lho nek loro banding-banding. tambakno, nek loro tambakno. Ora kok loro. Oh loro. Loro sirane wong wedok siji aja dibanding-bandingke perkara ayune lan rupane. Terus Sing telu aja dibanding-bandingke perkara blonjone. kuwi mergo bojo mayu jajal lak bojo penceng rak golek iya kok iso. Kok cangkeme wong iso padha-padha aku awakmu iki lho sak lempeng. Ra iso. Aku karo bojoku lho setia. Setia mergo apik jajal sing lakune ngene kuwi rak golek nek. Kok iso sing apik kowe? Iki ditonton karo Mas Manten, Mbak Manten. Kowe iso sing apik. Ayo ngomong. Mas juga kali Mbak Vera sing kok nembe maaf nggih. Anu pun nyidam Mbak sing pun kempil mawon. Kita wis nyidam gitu ya Mbak Vera. Apik Lah wis ngemil ae. nembe dek wingi nggih ijaban nggih. Ijabane nembe dek wingi. Oh malam songo berarti pun butuh Jackson nggih. Alhamdulillah. Lah makep tukang son iki Mas Ali, kono ki ra duwe son kok Jackson iki. Aku arep pacaran kita ora setuju langsung tak Jackson. Munggah Jackson sikil. nggih. Hah? Jackson gitu Mas. Dijajal. Kowe mosok gak tau ngono kuwi? Paham aku. Gayane piye ngenane ngejak aku pas bojomu ra melok yo mbok Arnold. Wah, aku yo ora tau. Aku lho setia karo bojoku. Iya. Wong bojoku nenti-nenti tak gandeng kok. Wah, kuwi termasuk contoh yang baik. Metu mau tanggapan tak gandeng terus aja. Ning mall tak gandeng ruwapet. Wah, berarti saking setiane awakmu. Yo ora nek tak colok iki jekuki apa-apa bojoku. Maling. Kok karo bojone muka sing yo melok. Balang tak selidiki. Iya. Kita muka sing hotspot bojone dadi layak dijak ae. Walah kere paketan. Rumah sakit. Alhamdulillah salam riyin. Assalamualaikum. Ojo dumateng. Yo ora kok. Yo sedaya kok iso. Iki sing tukang pager-pager ya. Pager-pager iki. Layak udan wong rewesi kok. Udan iki mergo tondo kageme saka nggone Gusti kagem Pak Firman. Nek rezekine muga-muga deres kaya udan sing teko iki mau. Amin. Ngono, muga-muga berkah barokah sedayanipun. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tes lagi. Mergo iki mau kata-katamu kan bermakna. Ya. Yo ciptaanmu dhewe, provokantimu yo apik. Coba nek ndongakno nganggo pantun kowe yo iso. Alah teko pantun nang YouTube sampe ya Kas ya. Aja kok ning kita iki gak iso ning YouTube menyesuaikan dengan lokasi. Iki maine ning ndi? Kenang nang panggung kok piye to bocah iki? Mosok ngene nang sawah. Mate iki Pak Firman iki lagi ning omahe sapa? Lho, Pak Firman nang omah dhewe to. Bocah iki piye to? Mosok Pak Firman nang gone tanggane duwe gawe. Kowe ngenyek Pak Firman lho. Iki lho duwe gawe apa ngono lho. Lho genah ngantenan mosok ngene kematian. Bocah iki piye to? Lah ya paling ora kamu harus bisa menjunjung Pak Firman. Wonge lempok ye kok dijunjung. Oh Pak Firman iki kesuk sawan tak inget yo mlaku iso mlaku kok mbok junjung. Kemanem kok angel men to. Lho angel ya. Sekarang iki sampe bener sekarang. Berata Repot kok titip ora. iso kuwi ya. Ayo. Pantun iso atas kowe. Iki ning gone desa ngunut ki leres nggih. Ngunut. Ngunut sing sebelah kono ngiyup kaya lagu. Lho kok ngono piye? Ngunut ngiyup. Hah? Ngunut. Kono ki grogol. Iklan. Tinggal kok. Desa Mbah rara. Kono ki to. Yo nggih mriko grogolan nggih. Ini ngunut melan dan kita atas nek Purwokanti pancen pinter tenan ora apalan. Grogolan iki ciri khas apa? Grogolan iki masjid gede pikir tenan. Tenan. Lah apa? Banyune sing kaya klambine mbake iki lho. Iya ta? Kok iso? Takono ibu-ibuke kaline iki banyune ngoten ku nggih. Toyone biru nggih. Kaya iki lho. Lah hubungane apa nek karo grogolan? Heh? Iki ijo matane. Lho ancen wong senengi bentukno moto ngene bisa. Iso. Ayo Bu, apa paling Ayo apa? atas iki mau lagu mesti Purwokanti wis apalan tapi Nggih. iki nek karo lokasi mesti bingung kowe. Ana belut ning kali. Tak dongakno wong ngunut muga-muga kathah rezeki Allahumma. Rungu kowe. Aku iki padha karo Ana belut ana cengkeh. tegese. Wong sak ngunut rezekine akeh. Amin. Ana belut ning sawah. Wong sak ngunut muga-muga oleh berkah barokah Allahumma. Iso kowe iso. Ala nek mau ngono gampang kok. Ning gone YouTube ora enek karena kita harus sesuai dengan lokasi. Sing nanggap sapa Pak Firman? Iso kowe iso. Iso. Apa coba? Enek belut. Padha-padha liyane terok kowe.
Tuku belut. Kok duwe dhuwit, kowe duwe dhuwit. Ora yo ngenteni bayaran konggonmu ae. Kere liyane. Apa ayo? Sendi omah apa desane? Pak Firman. Pak Firman. Nah. Pak Firman kenapa? Lah yo mbok lah kowe sapa ra? Numpak jaran di Blantar Kiri. Pak Firman aku njaluk duit. Kere wis jenenge yo malah ra patokan. Lah masuk numpak jaran di Blantar Kiri. Bengi-bengi tanggapan dicatut blantik. Nyon sewu niki, papunten warga. Iya aku tak gelemi ae wong klambine yo ngene. Anjar iki yo raket. Iya mangkat. Ngene lho, Mas Lan. Kowe Nanti rene to jadah to aku. Kowe kene iki luwih tuwa tinimbangane aku. Paling ora unggah-ungguh sopan santunmu iki kudu iso dienggo contoh karo sing nom kaya aku. Ya harus dong. Lah tapi omonganmu ki iso mblendra-mblendre. Blentrem-blentrem. Omonganmu kita tenan akhirnya yo nglece, malah dadi guyonan. Lah piye nek lah tenanan yo nanggap kiai kono kok. Oh gak ngono, paling ora ki omonganmu ki sing kena dirasakno, kena dige panutan, ibaratnya kaya panganan. Sing tuwa ki kudu luwih enak timbangane sing nom. Contone. Contone kowe ngerti pelem. Ngertos. Pelem kan nek tuwa rasane piye? Legi ta? Nek nom, Kecut. lho, paham to? Paham. Jeruk roh jeruk. Jeruk ngerti. Jeruk nek tuwa, Nek tuwa legi. nek nom. Kecut. Lah nek gedang tuwa, Tuwa legi. nek nom. Sepet. Dadine opo wae panganan nek tuwa kuwi luwih enak timbangane sing nom. Dadine kowe ya kudu luwih kepenak. Berarti panganan apa wae Nek angger tuwa? tuwa kuwi mesti enak timbangane sing nom. Ora mesti. Ngeyel neh. Ora mesti. Kok iso? Kowe tahu duit jangan lodeh ya. Jangan lodeh. Jangan lo dero. Jangan bung. Jangan bung kenapa? Sing enom kuwi enak apa? Ora enak. Jangan bung. Kowe ngerti pelem? Ngerti ya? Pelem ki nek tuwa piye? Alah yo legi to, Mas. Nek nom. Kecut. Nek jeruk tuwa. Jeruk legi. Nek nom. Kecut. Nek gedang tuwa. Legi. Nek nom. Sepet. Apa wae panganan nek tuwa ki luwih enak timbangane sing nom. Kowe tahu mangan jangan bung apa ora? Jangan bung. Kowe tahu mangan jangan bung apa ora? Jangan. Nek gedang, Gedang kuwi nek tuwa legi, nek enom sepet. jeruk, Jeruk tuwa legi, nek enom kecut. apa wae panganan tuwa ki luwih enak timbangane sing nom. Kowe tahu mangan jangan bung. Jangan bung. Ngerti apa ora? Tahu apa ora? Ya ngerti. Kene iki wong Jawa ya panganane bendina jangan bung. Kuwi bung kuwi enom karo sing tuwa nanti. Ya sing jangan ya sing nom. Omonganmu ki aja angger lho, ditontok cah cilik-cilik lho. Lah iya. Lah sing tuwa, Lah sing tuwa berarti ora kabeh panganan ku nek sing tuwa enak, termasuk wong barang ki nek tuwa belum tentu apik. tapi nek tuwa kan mesti larang. Apa? Nek tuwa ki mesti larang. Lah terus apa lah genggeknya melarang nek sing nuku kok. Tuwa larang apa contone jajal apa? Lho kok tuwa larang contohnya. San ki lho nek tuwa ora gak payu. Lah nek iki karwan deng. Nek ces ya ces nek tuwa san tuwa. Ini lho, omongan angger karo wong ireng goblok ini lho, ini gelo aku. Wong ireng iki ngene iki beda karo wong putih-putih ngene iki wong pinter-pinter. Ora mesti. Wong putih-putih iki hebat-hebat iso. Hebate apa? Hebate apa? Wong putih-putih iki iso gawe HP, iso gawe motor mobil. Ke wong Jepang, wong gone Amerika ki wonge putih-putih, kulit putih. Lah lek kulit ireng apa? HP-ne wong Amerika, wong Jepang, wong Korea, wong Cina. Kuwi iso ngirim WA, ngirim SMS, iso ngirim gambar. Serene tak kandhani. Apa? Kowe rasa bangga-banggakno wong luar negeri. Awake dhewe iku urip ning Jawa. Iya. Iya ta, wong ireng ya aja mbok sia-sia. Nak trimo wong luar negeri iso ngirim gambar, iso ngirim swara. Iya. Wong Jawa ya iso ngirim. Ngirim apa? Ngirim santet, kowe gelem tak santet. Ya angel man saiki kok bantah. Kowe gelem ye? Wetenge tak iseni radio. Lho tapi nek wong putih kan mesti sehat e. Sire sapa? Orang putih itu pasti sehat jasmani dan rohani. Wong ireng ki mesti rusak. Lho contone apa jajal? Nek kowe ngomong nek putih sehat apa? Yo sehat tuh, wong putih-putih mesti sehat tuh. Lho nyatane wong di rumah sakit ki lho. Takoki sakite napa Mbak? Keputihan, tau tuh montok irengan. Kowe nek penyanyi kok nang rumah sakit ngapunten Dok kula sakit irengan ngono tau enek. Nek iso kalah nek emang piye ta? Wong Jawa ora aja mbok sia-sia. Ora apa-apa to Mas, wong lagi magang kowe. Ini ki aku ndruwetek lho. Iki dilap mare. Mas kowe nang kono gak wedi Mas. Dadi lagi nek sing ireng ki luwih HP. Apa kowe ngerti? Apa? Kowe ngerti pitik? Pitik ro. Nah, pitik ki nek ireng Ya. iso ngendok putih. Kowe tau tuh mon pitik putih iso ngendok ireng?
Aku tau roh pisan pitik putih ngetokno ireng. Sing apik. Kuwi telek nggo nabluk matam. Kowe ngerti penyanyi? Penyanyi roh. Lah iya, penyanyi ki Loh, wong delok ngene iki mesti deloke penyanyi walah penyanyine putih-putih ya, apik-apike. kuwi rak sing wong wedok-wedok. Lah ngopo? Lho wong lanang-lanang sing nyuti-nyuti ya sing ireng-ireng. Putih ki mesti enak irenge. Loh, wah jorok iki mah aku. Rusuh iki. Wah ngene iki wis rusuh iki. Tutup Mas, tutup. Sik tak rusuh Lape piye? pateni. Sik tak rusuh piye ta? Omonganem sewaru kowe. Saru piye? Berbau XNXX hamster. Lho ora mripate ku lek enak irenge apa ora? Enek. Lah mosok putih kabeh ki yang sepeda motor PCX. Oh, dadine ireng ki ireng mripat. Ireng mripat ku. Alah paling pikiranmu gak kuwi paling. Jane yo gak lah tapi wong ditanggap to, Ndul. Rumah kowe. Ngantene mbok teluk rene tenan. Lho yo nggih diaturi mriki no. Nggih. Monggo Dik wau Monggo minggat. Mas Yoga Pratama kali Mbak Mbak Vera. Piah. Vera. Vera. Iki ngapun apa? Monggo Mas Yoga mriki nggih. Nggih, mungkin jenengan kula dongani riyin. Wah, hebat. Lah ngono lho, dongamu piye? Heh? Dongamu piye? Lho karek njaluk donga apa nek malam pertama ya Allah malah kasumtu wa bika amantu. Donga mangan iki. Iya to. Donga napa, Bu? Mangan piye? Allahumma lakasumtu kok mangan iki lho. Lah apa? Buka nggih. Lah iya mangan arep buka. Lah mosok nganten anyar ora dibuka dipen klamben.